Kemareng kawula hangatani tumawa ing titilaksana ingkang nganggo setunggal tinarbuka swaning Sirat Maja temanten putri mijil saking Panti Busana. Sumedyan ing nala kepareng manjing salebeting Wisma Mulya regur genging swasana. Tindakira Sirat Maja temanten putri lamun Cinandra tansah rinoncen sesekaran ingkang manca warna. Kawis tinggal Sirat Maja temanten putri sampun kepareng manjing salebeting Wisma Mulya. Tindakira Sirat Maja temanten putri kadherekaken patah sakembaran kang dumadi saking anak Angger Rayu Purwanti dalasan anak Angger Rara Pia. Parantini sawingkingipun Sirat Maja temanten putri Lahawan Nikata warnani sakang kaing putri Domas ingkang kepareng tutwuri sawingkingipun Sirat Maja temanten putri kang dumadi saking anak Angger Rayu Puji, anak Angger Rayu Sri Miati Yuli Sera dalasan anak Angger Roro Yulfa. Tindakira Sirat Maja temanten putri Lengkeh Candrani Pindha Simalupa sabecak mangusa tindak kandel kadas nadaning drengkang dreng kawijiling lesan semu hanguningan endah dening swasana menapa ta darunane parandene Wisma ingkang sewau sarwi prasaja ing kalodhangan siang menika pinathik sesotyan Nawarekna panulyan sang pamengugati arsa mula kramakaken putra pawestrinipun kekasihan Angger Rarayu Iswanti ingkang kepareng jinato krami Mas Bagus Nurdin Alif SPD. Kawis tinggal Sirat Maja temanten putri sampun kepareng lenggah anggana raras